Pak Tatin. Nggih. Mengke kondur teng Nyucon apa bablas teng pundi kacan? Mengke ten Kendal. Wah, langsung. Nggih, bubuk riyin. Loh, iya ngerti ning bubuk iki ning Kendal apa ning Nyucon sik apa? Anu ten penginapan ngenten lho, Pak. Niki dadine mengke bubuk riyin terus mengke bablas mriko ngenten. Ya karo Gareng Widi. Napa nggih? Gareng Widi. Kula ngisane ya kaya ora ono liyane ngono ya. Aku urung ketemu karo Gareng Widi ya. Oh, cobi, Pak, dicobi. Cobi mawon nggih. Kula nggih ming manut Pak panitia dadi kula nggih mboten tegese kula niku beh iki ya elok menang. Oh, nggih nika nang nembe naik daun. Oh, nggih. Nggih, mang cobi, Pak. Nggih, mengke. Nek kalih kula rak pun bola-bali to nggih. Nggih, nek malah kalih kula malah dereng nate. Nggih. Oh, aduh. Sampean anu Majolang. Majolang. Dus. Oh. Dicelok ngene kok ra krungu lho. Pun pripun to? Lah iya. Nganti ping pindho. Menute wae. Ya. Nah, iki monggo iki gara-gara ki ora perlu ngoyo santai. Santai nggih. Awakmu ora usah mulih. Aku anggere ora tau mulih rencana omah arep tak dol. Lah apa mulai? Timbang gawe omah ora tau mulih. Lho, ora ngono Mas, sebabe kan awake dhewe iki nek nampa rezeki ya pokoke disyukuri. Nggih. Nggih. Dadi nek ora ana diarep-arep nek ana nggih wis pokoke Ora kena sambat. Nah, Nggih. wayah koronane kok. Alah, wis tenan. Nek kok bang mekar piringe kadol lho, Mas. Piringmu to, Mas? Iya. Nah iya. Disyukuri Syukuri. Wis alhamdulillah. rampung Nggih. awake dhewe kari sebagai darmane penghibur muga-muga sehat seger waras Amin. lumeber sing padha mirsani lan sing nanggap. Nggih, kaya dhewe ming sak derma nglampahi. Iso. Nggih. Lang. Mboten nyangka, mboten ngira nek ajeng dados ngenten iki nggih, Iso. Pak. Nggih, nggih saestu. Kabeh ora ngira lair ki mari padha kok. Oh iya. Padha piye? Lah padha bayine kaya Oh, iya. apa lair cengerik iku dalang. Iya. Iku yoga Lah ya iya, yo. bener. Ora ngerti. Nggih. Nika wonten dawuh. Pun panjenengan ngaturaken langgam sing sekeca, Mbak. Wis. Ketoke pun mboten sekeca niki. Sekeca kabeh ngono lho Kak. Iki kok ya apa anane lho sekeca. Nggih, nyuwun kadung tresna nggih, Pak nggih. Kadung tresna niku larasipun slendro. Nggih. Lamat wos katon tejane. Nggih, tejone menika Mas Jolang. Anu judule Tejo. Bawani sing bawa Mas Jolang. Nah, Syar iki. Duwane apa ta, Nok? Gandang Napa? kula keneng. nganu asmarandane ya keneh. Poconge keneng kok. Pocong Iki ya tak keneh. kandhani urung ngerti sing diarani poconge sing piye Asmarandana dandang gula dandang subluk rice cooker iki urung ngerti aku. Ya padha ya. Sing endi? Anu kowe ae Nok. Oh ya. Lah piye? Awakmu wae aku urung ngerti. Ujul-ujul kuwi. Aku ki nek ning kene ki wis biasane ya sing biasa-biasa kuwi. Nganu tak Contone. apa? Ya contone kaya Nembang apa? nembang bubuk asmara, Heeh. kaya podang kuning kene-kene ngehit. Dadi apale ya gur kuwi. Napa niku mawon? Lah ngeten mawon, Nggih. nggih gubuk asmara niku mawon. Ah, nggih, ya. Karyanipun Mas Jitul Nggih, Sumarji. niku mawon nggih mboten napa-napa. Iki tak Nggih. kitulke kagem beliau nyatur kadang Mas Jitul iki mirsani. Oh nggih, Niku sugeng lumayan, dalu nggih, Pak nggih. Jitul. Nggih. Mas Petruk Prasojo. Nggih, matur sembah nuwun Nah. sampun maringi napa Dalan jenenge? rezeki. Dalan rezeki. Lantaran gubuk asmara iso tekan ngendi-ngendi iso nggo tuku warna-warna. Maka ya Yayu bawa Ngan. warna wedok. Sik to aku ki anggere Kok sik aku aku ki anggere awor wong ayu dadi goblok lho tak ndani. nyingkar-nyingkur. Mulane bojoku golek sing elek. Nyingkur. Aku cara gak merongos nang ganteng lho Mbak Mare. Oh piye saiki wing ganteng kok ya. Masa Tenan ya, ra ono liyane sing kaya ngono ki dadi ganteng gak dhewe. ono ya gur iki kaya. Lah ganteng-ganteng dhewe. Wiwitane nyingkur lingsem yen kemutan lelampahan kang kawuri
wedok. Pedhot, Pak, pun telas. Iso ta nyuara wedok? Oh iso. Biyen. Jajah mbakku urung tau krungu lho. Wis sok ben wae aja saiki. Iki manek wis yahmene iki ilang. Oh ilang. Ketang-ketang lho lulusan kelas 3 SD. Iso maca. Iso nulis. Maca nasibe kanca-kanca. Oh, tak kira iso maca tenan. Ya. Tresna tulus nadyanengku buk asmara. Pun bone. Ya. Kula napa Pak Jolan? Ayo nang putri napa? Ati kok aku sumuk ngene iki. Yen liwat aku kelingan lubuk kae biyen tak keleren ning cangkang kabak tulisan Gogominan gak? Kalau ngagungan. Mengko digawe jaipong santai kaya biasane ya. Dangdut slow Ya ya. nek santai-santainan wae. Nek santai iki harus nyawang rasa nabuh karo santai. Ora nabuhi santai ngono lho. Nabuhe sing santai culke. Catatan sak jroning
kasih. Mbak Tatin mengkasih. Surat Kauleren bengi nyambut gawe. Rino mbut gawe. Ah iya. Mbak Rini. Wah. Mbak Brigita. Kowe Mufida. Mbak Tati. Piye ta yo. Jenengan nyewohke kula dereng ndalehke bokong lho, Pak. Lha nek ra wis. Dereng. Ya mung ngurung ngadep meneh. Wis arep meh tekan ya. Mas Petruk nek nimbali sinden kaya nimbali pasien. Oh, Pak De tulus. Bukti kula Pak De. Pak De. Nggih, saking dalu Pak De tulus. Anu, ngendang. Yo, wes, nggih. Napa menika? Belok genti. Neno. Ya. Yo, diaturke cara seragenan. Lali janjine bareng-bareng. Wis ya, oke. Kurang apa aku iki? Iku loro ati, Pak. Pak, sanes lali janjine. Pak Tantut ki guyon. Ora perkara guyon, lak lali janjine lak kurang apa? Ning sanes Pak niku loro ati dua. Karep kuat muni loro ati dua ning aku ora ngerti ya apa ngono lho. Loro ati lho. Angger esuk ngene iku rata-rata. Ya mangga dadas. Delak ki alon-alon watone kelakon ya. Anu le digawe nyilkan-nyilkan tak delung tak tang ya. Ayo wis. Ya. Niki jadinya apa, Pak? Lorati loro. Oh, lorati loro ora iso lali. Oh, nggih. Oh, alah. Nek nang dalange goblok do seneng kabeh to ya. Ngono mbok nutupi ngono. Ya. Apa tong? Ya. Dikumpake.
sembah nuwun Mas Jolang mluput nyuwun pangapura. Nutuke lakon ya Mas ya. Melawan prayoga dadine. Wah iya. Cirine syarat ibarat Iki kok dogem bruduk prapeng lampis ireng kene ngopo, Gus? Waduh, Kakang Semar Badranaya. Aku pasrah pati urip jebul kalah titis nyawang kahananing jagat iki. Pandhawa rumangsa duwe bobot apa-apa jebul. Kakang Isma ingkang tanggap marang sawingreh kahanan sadurunge bebaya kang nekani. Kakang Semar wis ngilikake lumantar anakmu si Petruk kantong bolong. Nanging jebul titi mangsa iki wis kebajut limasa ilang Kakang, aku paten lono wae Kakang. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempret kempit dosa ngertnaning bawana iwa kitu kang walang ati ya kaya ngono kuwi entuk-entukanmu nggonmu kabes turun bareng wis ngenyam marang kamukten mlungguhi kanikmatan jebul kurang nggonmu padha sesirih prihatin lan tapa bratamu mbok suda mongko sing jeneng Klimasada Lelimasada kang kena kaya srana nuwak marang samubarang gawe kendho kencenging pernatan amis bajining kahanan doyong jejeking negara sak isine iki merga saka dasaring limang perkara iki aku kok nganti gumun karo sampeyan kabeh ya gene sampeyan ki mau do lali marang Purwadaksina sik syukur sampeyan perasan mapan ning kene aku tak ngomong ning mbok menawa bae Gun Manis mariki mengkone ora mung mlebu kuping tengen nanging metu kuping kiwa ning sing tak ajab Gun Manis mariki mengkone ana parigawene tumraping tata titi tentreming negara iki ngene Gus ngene
tumrape menungsa sing jeneng bondo kapinteran kasekten kuwi mau sing dituju mung siji supaya menungsa kuwi mau ngerti ya marang sejatine uripe lan ngerti ya marang kang yasa jagat iki. Dadi nek wis entuk bondo entuk kasekten kuwi arep do lali karo prihatin kuwi jiwaning Pandhawa ingkang wis nyawiji kelawan Klimasada mbok lalekake nyatane eneng maling kang teka ngorek-orek jenenge Ratu Ndarawati. Kok kowe do ora weruh ki mau kowe do weruh apa kowe iki mau Oh. Meneng mana putih tambuh sutyaning driya. Sang Nata Prabu Yudhistira gendhong wigena. Peteng dedet wali mengen kapentok uruting Cakrawala. Ya ngrangkul marang sang jiwa minulya teteping pangesti muhung pasrah pejah gesang. Labet kasluruning tumindak anjalari risaking kawontenan. Tanggap sang Lurah Semar Badranaya sigralen wijining sabda. Terus aku njaluk pangapura, Den. Yen nganti aku bengok nganti mengkene iki mestine padha eling kabeh. Semar ditandur ning jagat iki pancen kudu mengkono iku mau. Kakang Semar aku wis murmangsani sakabeh minangka dadi sasananing Jamus Klimasada. Isih durung paja-paja pantes Kyai. Saiki ngene. Anane aku ngelingke marang kowe kabeh mergo jagat iki mengkono bakal ana wawan kang anyar. Aku bakal bangun marang kahiwangan. Perdasare dewa bakal ngudhunake wahyu nurbuating Hyang Agung. Mongko wahyu mono tukul saka waing pangudi ingkang sinartan mantep lawan temen manteping rasa tumening tumindak ingkang linambaran rasa lila wali lawan korban. Ndak tari Pandhawa isih kepingin gaduh wahyu palinganing Jawata apa ora? Apa wis do marem? Apa wis rumangsa cukup nggonmu nampa ngamukten iki? Waduh Kakang, nganti yo kukut jagat aku saguh dadi sasananing wahyu Kakang Semar. Ayah yen pancen mengkono golek ana melu anglangu angulatu-lati nganti sak ketemune Jamus Klimasada. Mergo nek nganti Klimasada iki durung ketemu tatananing donya iki panggah bubrah langkrah iki mengkene iki mau Den. Oh wadane lira nglayung kumalaku jam rahnya maratani Petro pripun Pak? Mulya lan orane Gustimu Pandhawa gumantung ning kowe. Yen Klimasada iso ketemu aku percaya aku bisa mbangun marang kahyangan sing ping pindhone ndaramu entuk wahyu. Terus kula kenapa kowe lunga separan-paran piye carane goleki srana bisane ketemu Klimasada. Lah nek kula golek niku teng pundi? Anut keketenge atimu, goblokmu kuwi lho. Nek penak men uripmu. Manut keketenge atimu ki mau kepiye? Nek kowe ngetan bener yen kono Klimasada, nek kowe mengulon bener tekad mengkono bakal ketemu kelawan Klimasada.
Aku bingung kudu piye. Kowe gelem apa ora? Nek ora gelem, wiwit dina sesuk kowe aja melu aku selawase. Aduh, wis. Kempon nang endi ya sesuk iki. Kowe aku nyuwun pamit, ayo sing ati-ati to Le. Ana kidung rumeksa wing wengi teguh ayu luput wing lara luput bilai kabeh jim setan datan purun ing kamangka sing kliru para Pandhawa kok sing kudu iso nemokke kelima sada kudu aku ki mau nalale gek kepiye ling goleki aku nang endi kamangka bapak ki nek dawuh ki sadet sanyet saiki kudu mangkat sesuk kudu mulih nek nganti aku ora oleh gawe ora wurung aku ya disengeni sak pol-pole kae nek aku ling goleki kelima sada gek kudu kepiye apa saking bingung aku nglalu bae mbokmu aku njaluk pamit aku arep nglalu nek aku mau mati aja rabi neh. Sawah kidul desa dolen rapopo nggo urip kabeh sak anak-anakmu. Gunane apa aku urip nek mung sia-sia karo bapak disengeni karo bapak. Mbokmu aku njaluk pamit. Wis ora dadak nemokke jasadku ora apa-apa sing penting aku pat malam Jumat aku mesti dongakno sing apik. Ben lepas paranku jembar kuburku. Lah mbokmu wis aku njaluk pamit kae ning jurang semono jero tak nyemplung jurang ae timbangane aku urip yo dienggo apa le. Aku angger ngene iki kalangan anakku, kelingan anakku sing gondrong. Lalu piye? Gondrong isih kuliah, aku lalu terus piye nasibe? Walah ne. Aku tak mati nyemplung jurang kene wae urip apa sing tak karepake nek nganti aku iso nuruti bapak. Lho ngaku mati. Kowe sapa kowe? Regemeng semono gedene. Kowe mesti sipating Gandharwa. Nek kowe pancen Gandharwa arep mangan karo aku. Nyoh, panganan aku. Ayo panganan aku, pangan. Gosek ta, gosek nggih. Petro, lho. Kowe ngerti aku kowe. Upama kowe lali karo aku barang sing lumrah. Mergo kowe karo aku ki mau ora ketemu ki mau wis ana nek 989 taun. Suwi men lho. Petro Nun. Kowe sapa kowe? Kok ngerti sejarahku? Ora temu karo kowe kok 989 taun iki mau ketemu pirang perkara. Kawruhana. Jaman kowe isih nom-noman dhisik jenengmu Bambang Supatra. Kowe iki mau bedugal-ugal-ugalan prilakumu kaya kewan galak. Kowe sekti mandraguna pamer keluwihan ning endi-endi
saben wanita kepencut lawan kowe malah kowe wis tau mrawani wanita cacahe 807. Kok ngerti? Petruk rikala semana Bukulun Sanghyang Ismaya ingkang nganglang jagat ketemu kelawan aku pasrah marang Bukulun Ismaya supaya kowe ginulwentah sing kanthi apik supaya tumuju marang dalaning kabecikan. Apa sing dadi pasrahku tinampa dening Bukulun Ismaya kowe didadekke anak angkat. Rikala semana kowe wani karo Bukulun Ismaya mbok jotosi mbok antemi. Ning kowe diweleh-welehke kelawan Bukulun Ismaya sing maune wujudmu ki mau bagus, irungmu diolor-olor dadi dawa, cangkemmu dicuwewek dadi elek, udelmu diodot dadi semono gedene, tanganmu diodot semono dawane. Dening Bukulun Sanghyang Ismaya kowe diparingi tetenger Petruk kantong bolong. Nek kowe ngerti? Kowe sapa kowe? Kowe mesti sing kandhane muncul beji kowe mesti kowe. Petruk, aku bapakmu Gandharwaraja Supatra ya Raja Suwala ya Gandharwaraja Subali. Eling kowe le. Bapak. Pripun kabare Simbok? Ibumu Gandharwati ya isih kaya ngono kae. Napa teng pundi-pundi pun mboten ngangge BH ngeten nika. Watak ibumu ya ngono kuwi kok. Gitu sih ngeten nika. Ngeten nika. Ya isih. Kowe iki ngopo kok kowe malah kepengin nglalu ki mau ketemu pirang perkara. Kula niku ajeng matur ning kula niku pekewuh, ora sah pekewuh. Jernyatane aku ngerti yen kowe dikongkon dening Sanghyang Ismaya kon golek ilange pustaka Jamus Klima Sadaya ngono apa ora? Dah, dengan niku lho. Angel aku ngono. Ora mau senengane ngono kuwi lho iki. Ketekan kang dadi penjangkamu ning kowe kudu tak dandani. Dandani napa? Oh, eleke yo ngene didandani meneh. Wis to nek tak dandani kowe bakal bisa bagus mula meremo. Tak sabda manti dari Raja Subali, muga-muga dadi bagus kowe tole. Petruk, nek kaya ngene. Langkonku kaya ngene Wardigori. Bagus tenan nek ngene iki. Matur nuwun. Ayo sapa sing main-main karo Petruk mungsuhmu dudu sapa-sapa lekane atiku. Yen wis nganggo sandangan ngono kuwi aja nganggo jeneng Petruk. Lah terus napa kan jeneng Narda ngeten? Ora. Wis salina jeneng nganggo tetenger Bambang Lintang Trenggana. Bambang Lintang Trenggana. Kuwi duwe kewajiban tapa ngrami. Tapa ngrami niku pripun?
Bapa ngarame iki mau sapa sing butuhake pitulunganmu tulungono kanthi lair tumusing batin ning aja ngarep-arep apa-apa. Yen ngono margane kuwi bakal bisa ngupaya lan mundi wujuding Jamus Klima Sada. Supaya mbuh ketrimamu supaya dadi wong sekti mandraguna ku bakal sajiwa lawan kowe Bambang Lintang Prenggana.